eling marang amarga apa dok lingsem jen kemutan eling lelakon biyen kaya apa saiki kaya apa dik dalang utawa dik masda elingono sakniki sampean iku penggambare luar biasa tetep teguh tanggon tatak ben ketemu sing apa sing tebok karepake lha nggih iki kok bapake mega kon munggah ya Allah paring ana duit beh ya nyah ora pesan saking Romo Yayi nggih sesuk kon ganti formasi sinden nggih niku sae oh ya siap tegesipun mekaten nek wong ijik nomi ngene iki elingono besok nek wis tuwa iki kaya ngono lah pesan koral anu pesan mora pesan mora jelas terus ingkang kok kalih nggih wong iki Pak Yayi jelas ora mungkin ngelarang jenengan sesambungan tresno ora mungkin sebab iku mungkin wajib engko ndak kaya wajib bro iki ngono ora wajib wong wong lanang karo wong wadon iki sejodohan sing wis mampu engko ndak kaya sapa bakule kaos ene narima ing pandom piro-piro sing ditanggapke kuwi disyukuri le nggih sing penting iso dienggo obah nggih ngelingono yen awakmu saiki iki nguripi woro yoga semene akeh iki ene iki eling marang gustine aja lali ngibadahi jenengan iki ngandani Mas Yusuf ki napa jenengan pareng lakoni ta Pak lha iya no bapak iki kan awet nang lakoni anak wong tuwa ki sembur tutur arep piye wae nek kowe rong tau tuwa nek aku wis tau nom ya wis kalah aku Pak iku duka kalah Rahan tengarane ngae jure kaya buah tulang korban seriting turangga SD Oh,
Ngaso. Ngaso atur. Lah iya iki suaraku wis malih. Malih iki mergo wadem kuwi. Lah iya. Heeh, ora masalah ya. Karang ya mergo kahanan kok terus ya. Iku rame ngawahi dhewe. Heeh. Kanca-kanca iki ya iya. Lah iya, suarane kodhok ning mburi lho. Wah, wow, wis beda suarane ne. Ning guyu wis ora los kaya biasane. Mongko mengawan wis normal. Aku iki ya mengawan wis normal. Lah iya, lah iya. Heeh, sing ora normal iki meng aku. Lah iya. Ya, wis kok do iki awake dhewe apike ngedeke kanca wae. Gek men drumong-omongan aku tak leren tak ngelengke nggonku watuk. Wah, jan wis sabet nek kaya ngene iki, Truk. Lah iya ya. Wes. Arep bedake swara wayang siji lan siji niku kudu pancen apa ya larasane digawe luwih beda meneh ya. Nek swarane biasa no ora duwe pileren kaya ngene iki kepenak kae. Lah iya. Lah nek kaya ngene iki wes ora masalah ya. Ya, ya. Heeh. Ana kengko nek masoki nek takon ngadeg engko edukasi tentang bagaimana cara mencegah supaya ora ketularan flu. Lah iya mesti wae ngono. Heeh, kalau wis cincing-cincing surjan. Ya, ning aku seneng karo masoki kae piye. Kae isih larak tenan. Larak tenan. Ya. Kae isih mematuhi protokol kesehatan. Ya. Liane wis dura maskeran, dhewe maskeran dhewe. Mula ya ten sehate beda dhewe, wala ya. Aku ki menteles bocah ki. Ya, nang Jakarta, nang Jogja ora maskeran. Ya. Ben wis ora. Ora urusan. Ndi? Ku. Lah iya ngawur lancar dhewe iya. Aku ning Jakarta aku wis ora nganggo protokol kesehatan apa-apa ya ming katokan cekak kae karo kemulan sarung ning jero bis iki. Oh lah iya. Heeh kuwi tenan perjalanan yo. Ning masuk iki jan nganti nrenteng kae to. Lah iya nggo masker wis kaya apa ya? Kaya wong nek nggon tipi-tipi berita-berita lho nganggo apa jenenge kae sing dibrangus awake APD. Kaya astronot. Mula ya sprene sehat menteles ora kena apa-apa ya. Muga-muga ketularan sehate. Wah, yakin ya. Pokoke ya Mas Oki tak dongake sehatmu ning nggon aku kabeh. Ora apa sehatmu ning nggon aku kabeh sebalike. Ya. Loroku lunga dhewe adoh ngono lho tak ya ora tak dekeke ngono ora. Lah iya wes parasetamol sak tas ngene to. Lah iya wis genah ya dinas kesehatan. Yo yo. Aku arep ngedeke Kang ribut to. Iki apik nek dagelan apik persis mandra sumpah. Yo ngene jumeneng. Jumeneng ae yo yo. Karo kae Pak Parjo. Yo. Oh wis kae dagelan to. Iki nganggo blendrong bareng. Ning ora tak jogeti. Oh,
Wilujeng Injang Mas Deh. Nggih, Wilujeng Dalu Om Mandra. Kok cek dalu to? Wilujeng Injang ya wah jan ora eling jam. Iya. Iki aku gelem munggahe mergo bot-bote ngewan suwanten jenengan. Nggih. Ben sang saya geruk, sang saya geruk. Wow. Kalian nyun pangapunten niku wau wonten pesan saking Romo Yayi. Nggih. Sesuk kon ganti formasi sinden. Nggih. Niku sae. Oh ya siap. Tegesipun mekaten. Nyun sewu kamera tak belakangi mergo kula rupa kula elek. Nek wong ijikno ming ngene iki. Eling ana besok nek wis tuwa iki kaya ngono. Lah, pesan koral anu pesan moral. Pesan moral. Jelas. Terus ingkang kok kalih. Nggih. Wong iki Pak Yayi jelas ora mungkin ngelarang jenengan sesambungan terus ora mungkin sebab iku mungkin wajib. Engko ndak kaya wajib ro iki ngono. Ora wajib wong wong lanang karo wong wadon sejodohan sing wis mampu engko ndak kaya sapa bakule kaos iki. Sengeko kae lho, santai kok ngono kok kur ngerak. Kae mergo ora ngerti fungsine Rijang Hernowo Sukmo. Lah. Gek men kanggo. Rijang kuwi tegese ngiris Hernowo ki dalan banyu. Lah. Supit ki mepetri wowo. Nggih. Dadi nek wis diris dalane banyu ki hawane tokno le. Aja kaya Pak Kus. Nek Pak Kus sing ngendikane Kus kuwi karepe usaha. Supaya ora rugi nek pengen ora rugi terus nyabet apa wae kuwi Pak Kus. Mula bebek wae dipijeti. Arep mijeti pupune bojone ra wani kono. Nyun pangapunten, menika ngangge geguyonan. Nek aku ngadeg dhewene kaya anu, tak ngedeke anakku wae. Lha mboten napa-napa, gak ngono bapak anak diomongan aku tak ngaso wis. Awake dhewe omong-omongan, bayare padha dalange men rodok leren sesuk suarane dienggo malam songo jek ning Giri Soba. Engga para penonton gak kula aturi. Lha kok dicupot? Ya ora dicopot. Oh iya, dibenake. Bocah kok sesek jembejak. Sapa Pak sak kon jembe? Aja muni sapa, Nduk. Iki ngene. Iki arep ngluruskan. Nah, iki karo tak dagelan. Mas Yusuf diparingi pusaka asma dening panjenenganipun Mbah Nun. Nggih. Okay. Oh, Mbah Ainun Najib. Kuwi Ganendra ya, Mas. Ya tak catet iki mau ya bot-bote golek tambahan. Mbok lho. Kuwi saka tembung Ganendra. Kuwi gene iki gagah dalam pementasan. Tembung iki ketok gagah senajan suarane klerek-klerek rada bindeng barang. Ane iki akan menjadi dalang viral. Nggih. Terus ana ene narima ing pandom. Pira-pira sing ditanggapke kuwi disyukuri le. Nggih. Sing penting iso dienggo obah. Nggih. Ngelingono yen awakmu saiki iki nguripi para yoga semene akeh iki. Ya. Ene iki eling marang gustine, aja lali ngibadahi. Iki men ngalalahi Pak Yayi mau kok. Terus dene iki dalang cilik ning wis gedhe. Ngono. Aku ki nak ra muni elek ora wangu ning nak muni elek kuwi sik mancing terus gede gegayuhane. Lah iya urung rampung. Iya, saiki saya kendel kowe ya. Nggih. Saploke ngenehi kaos. Ora ngaruh kowe, ora ngaruh. Iya. Terus ere ora tau ngarani rego, mergo wis diatur ning admin Pak Jati. Sing ngarani kulo ya. Lah mulo kuwi. Kuwi ere aneh. Garendra ta iku mong. Aneh. Asal iso didum marang kanca-kancane turane kena nggo dandani vegane ya le. Wis kleru. Lha apa? Kripten vega. Kok ganti mundak to kowe bareng ketok kondang mone muni vega terus saiki kripten. Kae kripten kok dhisik kripten Pak Di. Oh ya wingi aku gudeg. Eh, kok aja mung ngadeg wae nduk iki padha-padha sing golek duit krido lho mang asta. Iki ngaturke mono pundutan ora kleru mono gubuk asmara. Nggih. Sing jenengan iki ngandani Mas Yusuf ki napa jenengan pareng lakoni ta, Pak? Lah iya no, bapak iki kan wit nang lakoni wong anak wong tuwa ki sembur tutur arep piye wae nek kowe rong tau tuwa. Nek aku wis tau nom. Ya wis kalah aku, Pak. Iku duka. Wong semua anak e. Yo. Mbak Sarah sih bareng ditutke garwane idem biasane napa Pak? Napa? Aja ditirokke swara ora apik. Ayo dibawani gubuk asmara nyun sewu ya ki dalang iki aku rada njaluk panggungmu. Ora masalah. Ora mergo nunut viral aku wis kulino ning omah ki ruwe perkoso. Lah.
Piye wong wingi bar mlebu nganu Pak niku. Polsek patroli ngono. Wah bocah kok silep bangganyong ngirung wingi dilebat bathuke nonong. Weh, ampun ngoten niku. Ya kuwi. Arep nonong pesek ki menghasilkan lho Pak. Oh, heeh, nyatane aku yo melu kowe kok, Nduk. Tur kuwi dihasilkan. Heeh. Aku tak nyawang kene karo nyedak emas dak umpama kabar sing tak tampa nang medsos kuwi temenanan, kira-kira aku cedak emas daki panas ora awakku. Lah ngopo? Jarine iki sliramu mergo coklat kae rasa kasih sayangmu nang anakku ki kok kaya menggebu-gebu ngono lho rasane. Wah, omong sapa? Tenanan iki? Tenan iki. Oh iya. Heeh. Ngopo kanggo ngebrahi bareng? Iki ki jeneng dodokan kotak niku. Oh iya pancene ngono. Ah, nggih ngoten niku lho, wah iya. Nyingkar. Lho. Ngapunten eh, ngapunten. Nek aku sing tak paske kowe ndak ra payu bapake tak gawe ora pas mergo kowe ketok pinter. Iso wae. Pak, ngapunten. Pripun, Dik? Nyuwun pangapunten sesuk. Ngapunten dalam sewu. Napa lambene njenengan niku mang cocoke alih gamelan niku. Wah, Pak, wani iki lho. Gak ora tau omong. Kar. Iki cangkeme wong tuwa kok nyocoke gamelan tambah rampal kok. Akeh si blend krim ndelik kae lho operatore mergo padha-padha ompong e. Oh, lajan. Nyun sewu, mau Mas ini mendika asu. Nyun sewu iku ora mergo asu. Ki saru ora. Kare tergantung pandangane awake dhewe. Lah nggih. Asu ki aku sayang. Aku selalu untukmu ngono kok. Ah, gini kowe aku ngerti arep tak plesetke ning atimu kan rawani terbuka wingi minggrang-minggring. Ya kok ngono sing tak karepe. Lah wong tuwa ini arep kalah. Ayo ndo gek diteruske mau. Nyingkar nyingkur. Iki nek ngendikane Mas Sulis sono asmoro. Apa aku? Pangkur. Dadi karo mungkur nek. Wiwitane nyingkar nyingkur Masda non. Aku ki ora ngira anakku suarane kaya ngono. Luwe apik meneh ku nenek sing ndos seragam-seragam meneh. Iki mau yoga wis seragame apik ning ikete urung seragam mbok menawa ku nenek sing ndos Pak Gus mbok pilih dipun penggalihaken menika iketipun kirang jos. Ngati-ati lho iki ngati-ati. Wadon apa lenang tok kok wasis. Lah aku yo lari kemis kaya Mbah Daud e. Pendremisan. Mula energik. Yo. Lingsem yen ke mutan ilene ki garing iki tak serimpung tambah dengkle eling marang amarga apa Dok lingsem yen ke mutan eling lelakon biyen kaya apa saiki kaya apa Dik dalang utawa Dik Masda elingono sakniki sampean niku penggambare luar biasa. Tetep teguh tanggon tatak ben ketemu sing apa sing tembok karepake. Lah nggih. Iki kok bapake megah kon munggah. Ya Allah, paring ana duit. Beh, ya nya. Ora Dik aku gek kur 50 ngono wis kulino. Ya kene nek wis kono gek kalon, nggo tuku gapet sesuk. Gapetku putih kabeh kok ngomah kok. Ini kelingguan dalang sing-sing punya wawingi ya lelampahan kangka wuri lelampahan kangka wuri itu pidato Pak deklamasi ini ya wes kuwi itu kuwi Yes. Ya bene sapa ki ya? Oh, apane Mas Pinto dhewe. Yo ditekke. Tulus natyanengku. Bekas moro. Kuwi plakwe golek apa to Pinto? Oh ya, wis dijatah dhewe.
Ki ana pamundutan meneh. Napa Mas Dia? Niki saking Pak Untung Abigom Indonesia, Mbak Turutno Wonogiri. Napa nyuwun supados mega nembang si Deman. Oh, la ampun oleh Mbak Saras pas liburan. Nggih, ngapunten pun di pinangkan kali Mbok Dri Saras kula wau. Nggih, sawirane 150.000 transfer. Terus terus ngisore ana meneh iki ngisore ana meneh Gus. Piye-piye? Sugeng enjang Mas Da. Jagi kesarasan. Oh ya, nggih Mbok Dri. Amin. Ora jaga ya Dri. Sukses selalu nyuwun gending Putra Nuswantara mega sing kon nganu ya saking Pak Marwan Cikampek transfer 200.000 ya nggih nyuwun sewu Mas Dia ya engko ben adil para marta wong Mbak Anggi mo sing gelungan ke jam 7 mengesuk ya gek di engko Mbak Anggi ben jumeneng lah nggih. Dah lagi Mbak Mega terus kese bubu kasmoro kayak ku keten Mbak Anggi kayak bapak melu lunggu kau sama kerdusan selak ngawi awi krido lumayan lebuning tangkem. Oh,
sampun katur. Heeh. Sadurunge sampean linggo nduk, ben ra digarapi Mas Dawe nek karepe Mbah Mual Mahrumi jenenge Bapak ribut ya ana maknane. Napa, Pak? R rembah kano iman. Terus R iki rembah kano iman. Ri to? Nggih. Gek terus B. Lho lho. Bar RI kok. Terus B. Ben supaya uripmu tentrem. Wong ki nek gelem ngrembakane iman, uripe bakal tentrem. Niki ngoten mawon Mas Da, engko nek saya suwi tak saya kae mbayare. Mula tak aturke salajengipun panjenengan matur sembah nuwun. Ki ngopo to ya iki? Ki ngopo? Ini kesurupan demit ngendi jane iki? Ora sisan nuwun para miyarsa. Nggih, sampun katur Mas Da. Oke, matur nuwun. Yo. Iki ngapunten iki sing padha para-para ingkang ngresahaken lagu niki mboten enten wekdal e kek niki ajeng kula kareti kula pinangkani sesuk-sesuk. Wes gara-gara iki sak gendeng wae. Lah iya, donge pengangkahku mau ki arep klasikan gara-gara iki klasik adem ayem. Lah iya. Malah ujug-ujug moro-moro ribut malah. Ya ora masalah. Wes ayo sowan Bapak. Yo le, yo. Yaneng taloko kati langit pong pong serem-serem kembang kopong ratebang suram soro tetan padang oong oong Kresna sinayang manggulung mintonaken mintonaken triwe kramane rokeng kumitir aneng asto ing perkudara nggih